3 2 1 1 go go honey go. Renang lapar. Eh, kuwi disambelne tempong enak lho. Ndang mamle, mamle. Ben jimuk dhewe-dhewe. Sambel mikir. Mari renang, Mak. Dia, teman-teman. Dapatnya, wow, panjang-panjang kangkungnya. Wow. Yang bagus ini. Bagus. Lomba. Oke. Ayo lomba. Ayo. 1. 3. 2. 1. 1 go go honey go. Orang meneh ya, Budan. Ayo, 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 mangan diwargi le. Nah. Loh, ya apa mule? Habis mangan, judi ya. Ini kancane ora enak nemu. Oh, cekel Pak polisi. Mbak saya judi loh ya. Pitan apa? Anuan. Apa? Capitan. Lo capet kan ora ngalah nang kelas. Nggae timbo ae. Mama apa le? Loh, entak ta iwake, jimuke wae sing akeh to. Nah, ini anak lanang iki. To le. Ada berapa ini, Nak? Sik. Nah, anak lanang. Malah gede gitu. Lah suara akhir. Malam ini. Terus nih. Jani, nanti. Aris. Mbak tadi sejoget. Mbak. Mbak Jani, nganu Mbak yo. Tuku mic ngene lho nggih karaokean. Apa? Nih, karaokean. Ora teplon, di teplon. Eplon. Nah, itu yang cowok-cowok lagi main. Tapi suaranya sih lagi lah aku nyanyi malah aku Daniel. Iki lah aku nyanyi jangan aku Daniel penting joget lagi. Video voice api suarane. Oh, lah anu YouTube. Hi guys, jare penyiar radio kok. Aku cempreng ini jajane. Apa ya iki ya? Isi
Aku mau is kan bener enggak? Aku mau ngomongin bener tak ruwane Joshua. Ada pisang goreng, apem, donat dan ceriping. Ini ceripingnya enak banget, teman-teman. Oh, kue apa, Mbak? Oh, ada rengginang juga. Mantap. Hah? Oh iya. Ceriping apa? Es krim. Pinten, Bu, setunggal? Kayak orang pinter wit dodol es krim lorot lorot dodol es krim kok lorot lorot ngono iki kok dikek ning jaba nek enggak kepot iya ta kayak ngono kan begitu tapi uga nganu dodol es krim pilis nice. Enak, oh, enak, enak, mantap, mantap, mantap. Mantap. Eh, mangan es krim kuwi karo pisang goreng cocok. Lho, tenan karo pisang goreng jangan mantul. Segelas iki kok mari-mari kesenggol ngene lho miwi iki robot gak ngene. Ya lho. Lho, es tau mangan es krim ceplok-ceplok sampean. Lho, kuwi ceplok. Masuk. Piye no? Mantap. Mantap apa ora? Bisa. Bisa. Rotinya roti kok kok kasih. Heeh. Enak. Ala ya enak ae. Ae, wong ndi? Ayo, iki lho es krimnya jok kae iki lho. Enak apa ora? Enak. Mantap. Enak. No. Iki es krim karo apa iki? Donat. Donat. Rasane rasa piye? Varian baru iki. Rasane kaya anu piscok. Piscok. Ya ceplok kabeh kuwi. Piscoke. Piscokat. Donat ambek es krim rasane dadi piscok. Wah. Penemuan baru iki. Panen lagi pemirsa. Be. Gitu kok apa Pak iki, Pak? Apa? Panen gitu kok apa nah iki? Iki panenane anu wis kurang bagus nemen arep anggo tuku sepeda ae wis. Sepeda sing paling larang sepeda apa, Bu? Aku ora tengok. Vespa. Vespa. Vespa yo. Yo, Vespa. Iki barang lepak diketoki, Pak, duluan, Pak. Iki. Singgo ngangkut kangkunge. Vespa ya, Pak, ya. Panen mana sing bagus? Singgo tuku. Iya, iki trailer ngetok ya ora pas iki ning kalane, Pak. Mobil. Wes, mobile wes anu wes panenan sing iya. Biyen iku tanggo tuku bis iku. Bis kasih ning ngene. Wis nek anu kono. Surabaya. Surabaya. Bis ning Surabaya. Iki kasep ya, Pak ya. Kasep. Kasep. Iki kasep ya. Iya, dikotoki ngene. Engko dukulane apik meneh. No panen, teman-teman. Engko Pak diketoki pisan sing ngene, Pak ya. Ben ruwoto bareng. Ini kasep pemirsa. Sing dhewe masih sibuk banget. Agak kepanjangan sampai enek kembangi Pak yo. Nah ini teman-teman kangkung saya ini sampai kasap mana nih ki kuat sampai ki ya bini organik ya Pak yo sehat. No, panas pemirsa. Saya duduk di bawah pohon selo atau labu. Selo. Selo. Walo. Nah, selo itu bahasa sini, walo bahasane saya. Labu itu bahasa Indonesia. Kalau pumpkin itu bahasa Inggris, Pak. Ayo iso ngomong apa ora? Pumpkin. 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 Nah, pinter, Pak e. Terlambat jadi dipetiin kayak gini teman-teman. Oh, boleh sampai panjang-panjang. Kangkungnya panjang-panjang. Jadi dipetiin nah. Dibawa pulang kampung.
bawa pulang ke Tegal Drimo. Panas, panas pak. Ini lihat teman-teman, ini subur banget. No, tak ketok. No, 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 terlihat. Ini enak banget diutumis. Dia teman-teman dapatnya, wow, panjang-panjang kangkungnya, wow. Yang bagus ini. Bagus. Banyak ternyata. Nah, iki wis kasep Mas sayure Mas. Loh, masih banyak. Itu udah dapat segini, teman-teman. Oh. Ini dipilihin karena terlambat. Jadi harus kita petik yang muda-muda. Baik. Baik, manis. Legi-legi. Renyah. Nah. Kayak Pak Api. Ya, kayak sing ngrumat renyah. Gak ono sepine nang wong aku iki. Pokoknya aku iki renyah terus. Apa ya wes? Pokoknya wong susah sing tangi aku bersih-bersih wes mar. Wong susah ra iso susah lah ketemu Pak Api. Iso, kaiso susah. Aja susah-susah. Usum corona, corona biar mabur. Ngono-ngono wes. Jos wes pokoke. Pak. Oh, gedangnya keracunan ya? Kayo, iya. Tekan sindir lur kae, sing ketok kuning kae wis tekan tebang. Beneran warna iku siji loro. Kidulina siji loro telu siji loro telu papat limo limo tok wes. Kah itu gedangku keracunan teman-teman, itu harus ditegur kalau enggak bisa kemana-mana itu. Oh sing kono ngontong ya Mas, nular nular ngarepan wes meh mateng. Gedangku Pak ya di rumah ono sing mateng arep olah misalnya goreng weh. Oh lah kae yes, ada timbo saya. Sing gede-gede ya Mas. Pak piro sak cukup e kuwi godi ngarepe sampean. Ngarepe sampean Mas. Nah, kuwi godi. Pak. Kabeh iki. Gak lah sak cukup e ae. Eh, Pak ndeng aku arep nek nganu ngene piro? Arep nek bali Mas aku Mas. Engko nek bali renek sing mangan. Ki panasane iki, Bu. Iya wis, engko aku nek bali sapa sing mangan ayo, sampean ora mesti gelem. Pak Api lho ono manan. Lah Pak Api lho ora tau gelem. Gampang wis. Betul. Dan kok iki nakal iki ana arite sisuwi. Iya, nakal ya Pak ya. Didol nek pasar ya Pak ya, terong-terong. Terong-terong. Aku mangan terong. Sing gede-gede ngene, Mas. Iki lho gede-gede engko lali engko. Isare. Iki barang wis dipak iki. Iki kok dicepak. Iya, aku dipak. Gak sah. Gak sah, Mas. Iki lho, Mas. Iki. Iki kon gede-gede kok ini. Satu timbo, teman-teman. No. Karo golek lanet timun. Timun. Wes. Iki wes. Lha kuwi gedhi wis. Lha kuwi sebelah barang e. Lon gedhi-gedhi loro. Engko dikek nek Mbak Sup, Mbak Mina. Nek kok biar kok dawa iku iso gedhi. Oh, ngepek ning ono nek rusak terongku tenan. Enak iki gunting. Oke, wis. Wis sak timba kebek. Tuh. Oh, lihat teman-teman, dapat satu timba penuh ini. Nah. Cipi. Wah. Ini dia. Nah, ini besar ini. Mantap ya, Pak ya. Mantap ini. Bukan yang ini, empuk. Satu tampah. Kita hari ini teman-teman. Nah, banyak ya.